Kartika Rukmi. Ameh. Kene cedhak lan pun kakang wong ayu. Lho. Astane iki kepiye iki? Astane aja kaya ngene to wong ayu. Aduh, Kartika Rukmi. Aduh, penake. Tinmas. Aduh, Tinmas. Aduh, Rosipun, aduh. Sambil gelap. Ora bojone diongkok ra karuan. Mati aku. Iki lah. Ayo. Keselen laran. Loh, amanah. Mulai. Yang buta ai. Iya. Yang buang ai. Dupak piye? Dupak kowe jago wong dupak. Ya dupak tenan piye? Mudun. Ayo mudun. Pencilaan. Oh. Sing perintah kowe munggah dhuwur kursi sapa? Karep kula piyambak, Dono. Kuwi tuwa-tuwa ora disopan. Amit-amit kula munggah dhuwur kursi niki wau. Mergo kula ajeng benakno kenteng. Udan kendenge bocor, lajeng kula njejeh kursi ajeng benakno kenteng sing pecane kok. Dadi kon munggah dhuwur kursi. Nggih. Arep genti gendeng kae. Leres. Udan bocor. Nggih. Aja saiki ning ganti. Sesuk rino yen kowe kualan tak rewangi. Lah mengenak Jawa meneh. Udan sawetara ditaduhi. Niku wae ha. Kendang klorot. Iya. Mergo enten kucing lanang kali kucing wedok oyak-oyakan. Kuncine manjal kendang terus kencenge klorot. Mulane ajeng kula benerne. Oho. Piro koyo? Aduh. Dadi kendang pecah kae sing jalari kucing. Kucing oyak-oyakan munggah dhuwur omah. Terus kendenge nganti pecah. Nggih. Kartika Rukmi. Sawetara ngaso diajeng lamun mengko wis mari nggone sayah padha dibajutke maneh ya wong ayu. Wirabaya, dawuh manut aturmu kucing. Nanging kae mau dudu swara kucing. Kucing kok ngomong ya. Kae mau suarane pawongan. Dara. Niku mboten swara wong. Lah swara apa? Radio. Swara apa? Radio. Lah radio ini ngepasi apa? Radio siaran mateni wong. Siaran apa radio ini? Siaran apa ya? Niku wau radio siaran sepak bola. Bal-balan. Piala Dunia. Yen bal-balan kok aneh. Aneh kok. Jeneng bal-balan sambate kok waduh kepenake. Ono apa piye? Sing bal-balan kok bento kok piye.
tenang. Kok bisa bal-balan to? Sambate aja kepenake. Bener. Tendangan penalti. Oh, tendangan penalti. Berarti saduk dia masuk gawang gol. Saking senenge aduh kepenake bale mlebu gawang. Oh. Wirabaya. Aduh. Terus endokmu radio konti. Ngampil radione tangga. Ngene, boten gajah kok. Ning kok aneh. Aneh. Ya telmu kok ning kamarku. Niki wau sing jawuh Ndara Putri. Kraton Denayu kiremen mirengke radio. Dadi nggonmu nyetel ing kamarku, Bendaram Putri yo seneng ngrungokke radio. Nggih. Wirabaya. Dawuh. Ini, pripun? Bendaramu seneng ngrungokke siaran radio. Bener, kowe yo seneng ngrungokke siaran radio. Bener, radione tak dibuke balekno sing duwe, mengko kowe tak golekno sing anyar. Ampun, sampeyan lagi muni radio temu tak jupuke radio. Ampun, pelanggaran. Mboten tok mlebu cendong, mboten tok mlebu cendong. Dilarang masuk. Ampun, Wirabaya. Ampun mlebu. Aku lan tok mlebu kamar. Mboten tok. Iki omahku dhewe. Nggih. Omah-omahku dhewe kok ora mlebu kamar ora entuk piye? Mati. Piye iki? Piye tok? Iki omahku kowe ning kene iki buruk. Sampeyan aja mlebu cendong. Iya. Kae to mati. Muta mati. Biar lek dibuke. Kiamat balik kiamat biar kiamat mati. Wirabaya, dawuh iki radione. Nggih niku radione. Radio konslet. Menen. Diko Raden Mas. Temenggung Sukoraji. Dangu panjenengan mboten nate rawuh wonten ing katem. Dipun antu-antu garwa kula Kartikara. Diajeng Kartikara. Dawuh Kang Mas. Ana tamu. Tamune Priyaga Luhur, putra Dipati Kabupaten Tengger. Rawuhe Raden Mas Prabang Seta kok sugata apa? Jeruk keprok kula Kang Mas. Kok sugata apa? Jeruk keprok kula. Leres. Ya, pancen bener. Raosipun jeruke bojo kula pripun? Ya, bareng aku disugata jeruk keproke Kartikara tak pangan, rasane legi tur seger. Wirabaya, dawuh kowe weruh. Ngantos yo dibagi ya kancane. Apane? Kulite. Yo mbok pangan. Yo pangan. Rasane piye? Pahit-pahit getir. Kok ya. Rawuh panjenengan wonten ing katemunggungan ngantos dipun antu-antu kalih garwa kula. Manggetaken oleh-oleh menapa? Aku nggawa oleh-oleh sing dadi kramenane bojomu Kartikara kuwi. Pelem golek mung siji mligi kanggo Kartikara kuwi. Manggetaken oleh-oleh, pelem golek namung setunggal. Kagem garwa kula garwamu Kartikara. Bener diajeng Kartikara. Leres Kang Mas. Peleme gedhe apa cilik? Balah-balah Kang Mas. Pelme Dimas Kabang Seta mboten trimo gedhe tur dawa lho Kang Mas. Ya kok dahar? Apa? Rasane piye? Raosipun seger manyes. Peleme gedhe kok ya. Nggih. Wirabaya. Nun, kowe weruh. Ngertos ya dibagi. Bagi kancane kok. Apane? Peloke. Yo mbok pangan. Kula untal mendelik kula. Raden Mas. Panjenengan menika tamu. Ning kok aneh. Limrahipun tamu mapan wonten ing pendamping ajeng. Ya, panjenengan kok mlebet wonten sentong kula. Mlebet kamar kula. Anggen panjenengan mlebet kamar kula,
mlebet piyambak menapa dipun lebetaken diajeng Kartika. Aku nganti mlebu ana jroning sentongmu mergo aku dilebokke karo bojomu Kartika. Leres diajeng Kartika. Dawuh Kang Mas. Raden Mas Klabang Seta mlebu kamar. Nggih. Mlebu dhewe apa kok lebu? Mlebet piyambak Kang Mas. Mlebu dhewe apa kok lebuke? Mlebet piyambak. Mlebu dhewe apa kok lebuke? Nggih kula sing lebokke Kang Mas. Raden Mas Klabang Seta tanpa guna tak ajeni. Yen ora selak batinmu, kowe selingkuh lan garwaku Kartika. Ya. Sukmono aja. Ora bakal tak selaki. Pancen nembe wae aku andung sih tresno bareng lan bojomu Kartika. Mergo aku ngepenginake bojomu Kartika. Kowe tresno karo Kartika kuwi garwaku. Kartika kuwi bojo resmi lan Sukmana. Ana tembungan setumo bathuk senyari. Cilik beda anake, gedhe jiwat bojone. Totoane pedhote gulu Klabang Seta. Yen to pancen kaya ngono bakal rebut saka tanganmu kan. Rebut yen aku wis cekelan dadi bathak. Boyo. Ayu rupamu, abang moyo-moyo lambemu, nanging bet. Kartika kuwi, kuwi mbok mawas. Eling, sapa kowe? Kowe kuwi tandake kere. Tandake wong sudra sekali. Kere maju klek bale-bale lungan. Nganti kowe tak bojo iki. Berjuang kedanan karo ayumu rumangsa. Yen ayumu tulus, lahir lan batin. Nek jebul ayumu mung cukup ana ing tata gelar batinmu kebak iso atimu baracun luar aku teracun ing marang aku ngerti kan kono wae gelo kowe ketong duwe bojo semono kowe nom kowe bagus Raden Klabang Seta. Kartika, wong wedok duwe ciri wanci kaya kowe. Lelewo kinowo mati. Ono perak jambul lanang. Watakmu jelanangan. Kabeh jalan. Kabeh iki miwiti kowe. Kowe tak pegat. Burung ngerti. Tegese kowe ora anggap nopo garwan. Sepet apa? Mula. Lunga. Wiwit dina iki. Dalem katemungguran. Ora ono bisa tekan kanggo kowe. Minggat saka katemungguran kowe kan.
Kowe ninggalake katempat tekse minggat. Ora nyuwun apa marang aku nanging putramu. Tejo Sumarko jak minggat. Dewasane anak. Namun wajah bejat kaya kelaku aku. Yen kowe arep minggat dong atembuan, ora sing bodho donya katembuan. Lego. Ya. Anakku lho, Kang Mas. Kowe minggat. Anakku lho Kowe minggat. Geton. Lugo. Orang tak tupak. Nggih. Wiro koyo. Gawo. Coba aku takon karo. Nggih. Kowe dadi abdiku ing katemungguane. Etongmu wis pirang taun? 23 taun punjul suwengi teng Mojo Agung. 23 taun Punjul suwengi. muncul suwengi Mojo Agung. Nggih, wulan sura niki. Kowe ora tak geburu. Kowe ora tak anggap abdi. Nanging pangrengkuh kulan kowe tanggep kaya bapakku dhewe. Matur nuwun, Ndara. Nuwun. Mergo kowe abdi katemunggunan, Nggih. mesti ngerti kedadiane Raden Kabang Seta, Jinggo lan garwaku Kartika. Jawab, Jujur. Ngantos. Jujur. yo kene nek kowe ngerti utawa weruh. Ora enggal matur marang aku. Lho, mengke riyen. Kok mengke riyen? Lah kula kok matur kalih jenengan niku pripun? Mergo aku bendaramu. Lho kula niki sing jaga. Dadi Kula diomongi pengen kondo-kondo. Mergo kula diopahi lho. dadi nggon murah matur marang aku mergo kowe ngalap apa? Ngalap apa? Diopahi apa? Diopahi omah. Wih, Didamelke omah. Lumayan ah. layak kowe ra wani matur marang aku. Leres. Saiki yen kowe digawekno omah. Nggih. Omahe leng gaweke Raden Kabang Seta kanggo kowe. Endi omahe? Napane? Omahe ndi? Omahe. Omahe. Mateni wong. Omahe nggih dereng malah tiange lunga. Nggih mboten sida duwe omah, nembe dijanjeni. Omahe durung dadi, aku janji. Leres. Goblok, bodoh. Wong yen duwe karep, adane sok obral janji kaya Raden Kabang Seta. Sing janjeni karo kowe. Ora iso di omah nek ora dol bojoku. Kowe ora kelakon di omah nek ora dadi lantike wong demenan. Ora pantes dari dulu ning katemu. Minggat. Kowe minggat. Ora minggat. Bejam. Kowe durung dewasa wis pisah lan ibumu sing lairane. Nanging aku percaya. Percaya karo kowe Tijok. Saben-saben kowe rewel, sing areh-areh kowe nganti dadi meneng iki ora ibumu. Neng mergo Wirabaya. Nek kowe rewel, sing jalari dadi meneng iki Wirabaya. Rama ra susah.
Lho, Wirabaya tak tunduk. Cilaka, Wirabaya. Wirabaya. Wirabaya! Kula tesih teng mriki. Kowe gak tunduk minggat sing ribet ya. Kula mboten sida minggat. Sebabe Mboten rangga ninggatan. Doro, sampean pateni lah kula tetep teng mriki. tak pateni kowe mati. Nggih. Ning kalamun kowe mati, bojoku wis kebacut selingkuh lan Raden Tambang Sena. Sega pun kebacut dadi bubur, Doro. Sabar nggih. Panjene lakone wong urip nggih kaya ngoten niku. Ingkang garwanipun nakal. Ijih kurang trima. Kagungan garwa panjenengan. Lho. Doro. Doro. Ampun ya, Doro. Iya, kenapa? Niki tegese ratus putih. Nganti akmanku tak olosi tak maringake karo kowe. Anakku Tejo Sumo. Jangan lunga saka katemu. Yen Tejo Sumo isih mapan ing katemu. Udah aku kelingan lakone karo kono. Sing dikakai karo Raden. Doroku menawi kersanipun kados ngaten. Kula sendika dawuh ngiras pantes kangge nebus dosa. Den baguse Tejo Sumo badhe kula jak wangsul teng desa. Badhe kula anggep aton anak kula Aku mampu menewaktu. Yen ora kuwi kan mati anak. Kowe kemekore dalem. Nuwun marang bakalan mati. kula janji kok yen baguse badhe kula didik ing sae. Tembungmu tak ugemi. Panjenengan ingkang sabar nggih. Boten napa-napa ta bisa kalihan ingkang putra. Badhe kula jak wangsul. Eling terang. Nalika aku nampa dawuh saka ngersane Kanjeng Ati Mangga. Idronane Wida Jangka Jayabaya kagungan dalem Sang Prabu ana ing negara Wamenang. Lakon aku tumapak ana ing negara Wamenang Wida Jangka Jayabaya. Wida lakon tak jupuk. Nanging aku durung adoh saka pelanggan pusaka. Ana rawuh sinuwun saka ing negara Mawenang merga rumangsa kagungan piandel Wida Jangka Jayabaya. Bareng mlebu ning pelanggan Wida Jangka Jayabaya ora ana rumangsa gila. Nganti ketucut sadane sapa pawungan sing wani nyolong Wida Jangka Jayabaya nggon kuyasa kae wangi talang rata suwene 40 taun. Mergo aku mongso aku dosa pangapunten jinuwun Prabu.